Nek sampeyan kuwi kadange tuwa, wa ireng ing Ndrawati. Statusmu rawuh ning Ndrawati ki apa? Sepatune sapa? Status. Walan. Tegese jejermu minangka ning Ndrawati ki lenggahe dadi apa? Lho, aku Daya dadi weteng tumraping negara Ndrawati. Wah, yen ngono tok sumbering perkara. Ora ana menjaba adiku dhewe, Yai Prabu Ndrawati. Yen pancen ora entuk ya aja diparingi ngampil, ning ora usah dadak memirang marang kadange tuwa. Terus sirmu, kowe minggir. Perkara iki perkaraku karo perkarane Kyai Prabu Ndrawati. Kowe aja melu-melu. Pak D tindak mau aku wis dipasrahi karo Pak D Ndrawati. Antasena, wakmu Mandura ladenana. Aja nganti gawe gerah penggalih wakmu Mandura. Mula nek Pak D arep ketemu karo Siwa Ireng aku sing ora entuk. Lho, ora entuk piye? Aku wis diparingi Purbawasisa. Kowe iki derajate apa? Kowe iki ya ping Daya ning negara Ndrawati. Lah kok dadi kowe malah balakke Daya? Ora ana jamak lumaring Daya kok mangsuli Daya. Nek aku ora entuk Purbawasisane Siwa Ireng, aku ora bakal mangsulan karo Siwa Mandura. Ning gandeng aku entuk Purbawasisane Siwa Kresna, aku baksa wani karo Pak D, balekke Pak D aja nganti ketemu karo Siwa Ireng. Wis Antasena, aturmu lah kok dadi kaya mengkono. Kita ora eling lamun sejatine kita kuwi mapan ana ing Suralaya. Ing mestine apa kang dadi ucap kita? Apa kang dadi atur kita marang panjenengan ulun boya kena sugal kaya mengkono? Apa kita ora wedi kelawan walat ulun? Apa kita ora wedi marang panguwasa ulun? Yen kita takon kelawan wong atuwa kita, Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun boya mangerteni lenggahing wong atuwa kita. Ing mestine ulun ngerti marang mubah musik ing titah nanging saka pangira ulun mendrane wong atuwa kita Siwerkudara kaya jinempana ing angin kaya ora ngerti ulun papan dununge lan kaya ilang muspra tanpa lari. Antasena, aku mung masulane kaya ngono ki piye Mbah? Nek kaki guru ora iso ngendikake kudune kaki guru kuwi rak ya prisa to. Mubah musik ing titah siwiji-wiji kuwi prisa. Aja kok ming mubamu sing titah. Kutu-kutu walang atoga wae jinaring ana ing panguwasaning kaki guru. Lah kok dadi tak takoni bapakku nendi panjenengan ora prisa. Nek ngono ora ana gunane sampeyan dadi kami tuwaning kayangan, ora ana gunane sampeyan dadi nalindra ing kayangan. Jebul peteng paningali kaki guru ora iso mawas marang kahanan ing titahe. Kanthi kaya mengkono iso tak sebutake yen kaki guru lirwa nggone ngawasi karo para titahe kang urip ana ing Janaloka. Mula bab iki aku ora nrimakake. Antasena aja kaya ngono, sabar nggih, sabar. Perkara iki iso dirembuk, perkara iki iso dirembuk kanthi sapi-apike aja sasmita iki ning durung diencai lah kok kita wis sowan. Kita sowan takon kalawan bapak kita iki mulane adikku ora iso ngaturake. Kaki Ndradara asa melu-melu. Mane tak jungkir. Iya wis. Wah, cilaka iki lah. Ndradara arep dijungkir iki njur bentuke piye coba? Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Saiko Kapti akarya luguring nusa bangsa tuwin negaring Ndrawati. Medhahipun Murabdi perjurit boten kendhat anginipun sami gegladhen ulah kridaning aprang. Sawanci-wanci Prada paduka katemping marang muka boten badhe kepok punca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sesembahan kula. Kakang Pati Udawa karya bombong tias ingsun ora liwat pakaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggone rong adhep ngarsaning ingsun. Kakang Pati Udawa sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Malah drilan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk ngersa paduka Gusti kula sang nata ing Ndrawati. Kakang Pati Udawa ingsun tampa tiba padha-padha. Kakang Pati Udawa, apa dene sira Dimas Haryo Setyaki prayogakna nggone rong adhep ngarsaning pun Kakang Yayi Dimas Garbaruji.
sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang rayi pun Setyaki Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Dimas Haryo Setyaki ingsun Toma karya Bombong Tyas ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana kula punika jimat paripe dayanana ing kasantosan Atmajaku Samba prayogakna nggih ngadhep ngarsanipun Rama Yonggir Atmajaku Kusuma Kilatmaka kawula nun nggih Rama Prabu sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang putrapun Samba namung kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk Sandhapada Paduka Kanjeng Rama Prabu ya Samba ingsun tampa karya Bombong Tyas ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana kula pun ningga jimat paripe dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama Prabu prayogakna nggone ngadhep ngarsanipun Rama Yonggir Samba kawula non sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Parang Garuda pun Samba nuwun sewu Koko Prabu ngantos randhat anggen kula ngacarani rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu sepinten genging kalamatanipun ingkang rayi diagung pangaksami Koko Prabu Baladewa sarawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk Sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasesaning Bathara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku yo Kresna mustak tampa sira yayatur pasegan tumraping pun Kakang karya Bombong penggalipun Kakang ora liwat pudya pangastawanipun Kakang tampanana Yai Prabu Ndrawati sanget anggen kawula midadosaken jimat paripe dayanana kasantosaning lair batos kula Koko Prabu mboten langkung ngaske cakno anggen jengandi kula lenggah Koko Prabu Ndrawati kaya kurang kepenak nggone pun Kakang Prapta ning negara ing Dwaraka dina samengko iki Yai Prabu Kresna nunamit pasang Kalimantabe tinebekno iki ladone demawing tawang-tawang po ingkang putra pun Samba ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ing Mandura anak lanang Hanindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti yo Samba ndak tampa sira ngaturke bekti karo wong tuwa ora liwat pangestu newakmu Mandura tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan mboten langkung kasekecakno anggen jengandi kala nggawa Prabu ing Mandura kula Atmajaku Samba kaya ora kepenak praptaning wakmu ing negara Indrawati dina samengko iki Koko Prabu nadyan ingkang rayipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Dimas kadangipun Kakang Setyaki ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Warsniwira kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Diwoji nadyan ngabdipun Pati Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Diwoji Kakang Pati Udawa inggih kasinggihan mekaten Kakang Udawa wonten timbalan ing adhau yen peranganing para nayaka Punggawa munggah ing panjenenganing ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning penggaliku nanging aja lara atimu yen to sira Kakang Pati Udawa ngaturke bekti karo Baladewa paripaksa aku ora bisa nampa sembah ing Kakang Pati Udawa lajeng dosa kalapatan kula menapa diweji dening Paduka mboten nampi dhateng sembahipun ing abdipun Udawa menawi kula nandhang kalapatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala kula aturi paring dawuh Kakang Udawa wonten timbalan aja kaduk ati kajron penampa iya te Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa nanging ngelingi nadyan Baladewa wis muti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ana ing praja ing Mandura nalika muda aku urip ana ing Widara Kandhang ginula wentah dening Bapa Sakupa bareng karo Kakang Udawa malah akeh panggula wentahing Kakang Udawa ingkang migunani tumraping uriping Baladewa nganti seprene Baladewa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha pisan dene dongkap angka 2 yen didelok saka yuswa saka umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbangane Baladewa dosa apa ingkang bakal tak sandhang yen to aku ani nampa sembahe wong tuwa kaya Kakang Udawa mula ora ngilang-ilangke nadyan aku wis dadi ratu aku ora isin aku ora bakal lowel aku sing kudu ngaturake sembah kelawan Kakang Udawa
wektu dina iki kalodhangan ingkang mirunggan sembahku tampanono Kakang Udawa. Lho, menika saestu sinuwun. Ya, tenan. Waduh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Wela dalah. Isih ketok wong awakku. Prantik kuno nek nang omah diwaneni bojo. Neng kene di entuk sembahingan sinuwun Prabu Mandura. Kakang Udawa iya. Dipun sekecaken anggenipun lenggah diweji. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa negara Ndrawati. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi asu ingkang dadi napas asat ingkang dados riwe akarya kejut sotaning manahipun ingkang raying Ndrawati dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura saestu kula nedya ngrakit rata kencana kinarya medhuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampean paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura kacihna tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Mandura jagat wasisaning Bathara Wayah loro jagat Yayi banget panarimanipun Kakang dene mengkono wiyosing pangandikaning Siadi nadan nembe kawiyosing pangandikan wae persasat kaya wis tumplak punjen sinundul puyuh penggalipun Kakang kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu nanging tresna tata upacara ning kaprajaning mengkono mau ora sak trepe lamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang Mandura sabab ngerti yo pendak-pendak pun Kakang sowan ning Projeng Ndrawati pangrasaning pun Kakang tan prabeda pun Kakang kundur marang Projeng Mandura semono mangsa kala besok lamun kula wangsa Ndrawati nedya tetinju marang negara Mandura ilangno jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi Mandura rengkuwen kaya dene Ndrawati Yai Prabu Kresna matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten daya-daya sakmangke kula cemadhon dawuh menggah menapa ta wigatosipun dening paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ndrawati menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana suwawi Koko Prabu kula kanthi manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Ndrawati Koko Prabu Mandura Yai Prabu wonten timbalan ngadhawuh apan kepara nyata dene prablanipun Kakang ana negara Ndrawati iki sayekti ana wigating bakal ndaturake marang sira Yai Prabu Kresna ya mung aja nganti dina dungkap panampaning sira Yai Kresna apa ana palilaing Yai Prabu Ndrawati rada mingset mun kusuwan supaya cetha penampaning Yai Prabu Ndrawati apa ing bakal ndaturake marang sira Yai Prabu Kresna kula sumanggaken Purbawasisa wonten asta paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa pratanipun Kakang kuwi nambani kelawan ana ing penggalipun Kakang lakar Puswatara Lama pun Kakang ora sowan marang Praja Ndrawati mbok menawa hitungane wis ana sak warsa pun Kakang ora sowan tetinju marang Praja Ndwaraka kasinggihan mekaten Koko Prabu setunggal warsa paduka mboten kepareng tedhak wonten Praja Ndrawati lah dalah mula ora aneh yen to pun Kakang duweni rasa kangen kelawan kadang-kadangku Ndwaraka luwih-luwih Yai Prabu Kresna ndak selake ninggal marang kewajiban menunggu nalindra ing Mandura tumulipun Kakang budal marang Praja Ndrawati bareng pun Kakang ngancik tapel wates negara Ndrawati waduh Yai ora nyono babar pisan lah kok jebul kaya ngene undak ing Praja Ndwaraka sakwarsa pun Kakang ora sowan undak ing wewangunaning praja tumpuk matumpa-tumpa malah nalika pun Kakang prapta ing Karang Pradesan prapta ning tepining desa-desa ngadesa katon banget yen to para kawula padha sengkut gumregut bangun praja kanthi adhedhasar karukunan lan kamanunggalan para among tani padha sesendonan sesindenan mikul garulukune ngiring raja kayane garap Tegal lan sawahe inggih Koko Prabu kasinggihan mekaten bareng pun Kakang ngancik ana ing kutha negara ing Ndwaraka walah dalah lah kok beda karo taun ingkang sekepungkur nalika pun Kakang prapta ning Praja Ndrawati dalan-dalan saiki wis halus kabeh katon reja kabeh katon ijo royo-royo malah wadah reget ana ing pinggir dalan dipadha kabeh
banget gone gawekake bombong pun Kakang. Wah, Ndwarawati berseri tulisane. Nggih. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Menika awit saking igo pertikilipun sangya para kawula ingkang dipun gula wentah dening pun Patih Udawa. Wah, edan. Ing kene pun Kakang rumangsa meri. Merining pun Kakang ora perkara meri babakan kadonyan, babakan sugih kuwi ora. Nanging merining pun Kakang babakan Yayi Prabu kene bisa gula wentah marang sagung para kawula, gula wentah marang sagung para nayaka lan punggawa. Wekasan saengga iki ana apa Yayi Prabu? Nggih. Koko Prabu kendel kemawon mboten dados sabab menapa-napa. Ya wis. Kang mangkono pun Kakang rumangsa seneng. Dene Yayi kacekna bisa minangka dadi makuthaning bongsing Ndwarawati. Iki kasinggihan mekaten Koko Prabu. Menapa ingkang kula tindakaken menika negari menika sinebat sentosa. Menawi tigang perkawis menika saged nindakaken kewajibanipun piyambak-piyambak, negari menika saged katingarja. Menawi sedaya kewajiban menika katindakaken kanthi adhedhasar jujur, Koko Prabu. Lire piye Kresna? Negari menika katingal sentosa utawi katingal reja. Menawi tigang perkawis menika manunggal. Lho la iya, telung perkara kuwi apa wae? Setunggal menika Nalindra, angka kalih Nayaka, tetiganipun kawula. Lire piye kok iso kaya mengkono? Nalindra dawuh kaliyan Nayaka. Menawi Nayaka menika nindakaken kewajibanipun kanthi jujur. Dipun dawuhaken sangya para kawula wekasan tuwuh rasa pitados saklebeting manah, mboten wonten raos tida-tida. Kawulanipun pitados kaliyan Nayaka, nayakanipun pinitados kaliyan Nalindra. Ing mekaten negari menika ketingal sentosa tuwin badhe ketingal reja. Amargi mboten wonten Nayaka ingkang wantun ngenggokaken parentahing Nalindra, tuwin mboten wonten kawula ingkang wantun badal saking redhawing Nayaka ingkang minangka dados lidah sinambunging Nalindra. Koko Prabu, walah dal becik ya apik. Mula ora aneh yen to negaramu saiki wis katon becik katon reja. Pun Kakang melu seneng Yayi, pun Kakang melu bungah, pun Kakang melu bombong. Dene negarane adhiku lanang Yayi Prabu Ndwarawati luwih tinimbang ingkang warsa ingkang wis kepungkur. Merga yen pun Kakang sowan ana negara Ndwarawati sak warsa kepungkur, mongko saiki pun Kakang sowan ana ing kene, mongko ora ana undhakan tumrap negaramu, tegese nggonmu minangka dadi makuthaning bangsa Ndwarawati kuwi ora iso ngesuhi marang para kawula. Koko Prabu, berkah pangestu paduka kula suwun. Mugi-mugi Ndwarawati langkung sae tinimbang ingkang sampun kepengker. Kakang Udawa wonten timbalan sinuwun. Apa ingkang dumadyan ing Praja Ndwarawati kuwi ora kok saka Yayi Kresna dhewe, nanging uga saka lelabuhaning Kakang Patih Udawa. Nggih. Menapa ing sampun kula tampi saking dawuhipun Sri Naranata mboten nate kula enggokaken tartemtu, tulus kula dawuhaken dhateng sangya para kawula. Kuwi bener, kuwi bener. Kang mangkono akeh kawula kang percaya marang Patih Udawa. Mula ora aneh yen Kakang Patih Udawa dawuh apa wae kawula mesti mestu padha. Kuwi merga nggonmu dipercaya dening para kawula. Kasinggihan mekaten. Wah, upama Mandura kuwi duwe patih kaya Kakang Udawa, tak kira undhake negara Mandura ora mung ngandhut dalan. Inggih. Lah piye meneh? Kapatih kuwi Praguta wis dikandhani ora tau gugu. Kon dawuhke apa-apa marang para kawula. Tak dawuhi saiki lek dawuhke marang para kawula seminggu sakbare. Apa ora jenengku jenengane wong sing ora tulus nglakoni kewajibane. Nggih, mangke saged dipun dandosi sinuwun. Ya, muga-muga Praguta tanpa beda kaya sing mbok lakoni. Kasinggihan mekaten. Koko Prabu, salajengipun kula nyuwun dawuh menapa to sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ndwarawati ingkang wigati mboten namung tuwi dhateng kararjanipun ingkang rayi. Kula kinten kula mangertos wonten ingkang langkung wigati ing paduka ngendikaaken dhateng ing rayi Ndwarawati. Koko Prabu Kresna kula wonten paring adhawuh. Ngerti ya? Sowan kowe ning Praja Ndwarawati iki mung kepengin nyuwun ngampil ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma. Sekar Wijaya Kesuma ya pancen mengkono. Kuwi gatosipun menapa? Yayi, kowe tak kandhani. Lan kowe tak wenehi ngerti
yen to kahananing Baladewa dina samengko gempal penggalihku persasat aku wis kaya ora entuk jeneng ana ing ngareping para kawula Mandura. Liripun kados pundi Paduka paring dawuh ing mekaten. 3 sasi wis kelakon tekan saiki Mandura iku kaya ketaman pegebluk. Mandura kaya ketaman welaking Jawata. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko kabeh madal sairing usada. Wis ora kurang-kurangipun Kakang ngrawuhake para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nalika semana pun Kakang nglakoni tapa brata wancine anggara kasih pun Kakang sarenaritis sesemek ron raja mula bebantal buta sarimbak jroning pun Kakang nindra mau nyumpena entuk wangsiting Jawata negara Mandura bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya yen Mandura tinengganan Sekar Wijaya Kesuma pusaka ing Ndrawati. Kula Kresna sawanipun Kakang Nurut sing Ndrawati iki sayekti kepengin nyuwun tulung kelawan Siadi. Tulungana pun Kakang. Tulungana Baladewa. Supaya pun Kakang isih dipercaya dening para kawula bisa ngembat kendho kencenging pernatan amis baji ning negara Mandura eneng pundhaking pun Kakang. Nah yen to Yai Prabu Kresna ora mitulungi karo pun Kakang Mandura. Wah, pestekno yen to ora suwe meneh pun Kakang bakal lengser ke Prabon. Merga sakeh keklempakaning para kawula ingkang padha ngrasani marang Baladewa, ingkang padha ora percaya marang Baladewa. Merga aku ora bisa ngendhak pagebluk ingkang tumanduk ning Praja Mandura. Mula Yayi, tulungana pun Kakang. Sekar Wijaya Kesuma ndak suwun ngambil tak boyoke ning negara Mandura. Mengko yen wis paripurna anggonku bakal madhange kahanan negara Mandura. Tak kundurake Kresna, tak kundurake wis kuwatir para wayah pro jagat. Ilah taala. Ora pangling iki kaya majaku ngrandu gumbala. Antasena ingkang suwana ning Projeng Ndrawati, nggir. Bocah bagus anakku cah Jarot. Antasena padha raja sak praptamu, nggir. Pangestune Pakde slamet tekaku, Pakde. Aku ngaturke sembahku katur ya, Pakde. Iya, tak tampa pangestuning awakmu ing Ndrawati tampan ana tak gegem dadekake jimat. Antasena padha raja sak praptamu. Pakde Mandura, ya. Kok lenggane Ndrawati? Lho, apa ora entuk iki meneh adikku kok kowe iki piye to? Oh iya ya. Ayo nyuwun pangapura. Wilujeng sowanku Pakde aku ngaturke sembahku katur. Ya, tak tampa. Wah, kowe kok kaya katon mencorong men to iki. Ya Antasena gawean kene kok, Pakde. Oh, mulane kok kaya mencirit. Benereng nang mripat. Rasa disawang nggih katuran karaharjan rawuhipun Paman Setyaki slamet tekaku aku ngaturke bekti kami nggih katuran karaharjan rawuhipun Anggir Antasena Pakde Udawa slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya Pakde dangu mboten rawuh wonten Widara Kandhang nggih kewajiban kasatriyan akeh Pakde ya sesuk kapan-kapan tak selake aku tak sowan ning Widara Kandhang duwe apa wonten geblek. Kowe lah seneng aku kowe. Inggih, sampun radi mambu. Kowe nek Dupatih tak jotos lho wilang. Wong anak satriya kok disuguh geblek rada mambu. Dimas padha raja sak pratamu Dimas. Kakak iya. Slamet tekaku Kang. Aku ngaturke bekti katur ya Kang. Tak tampa pangestu tampan ngono ya Dimas. Iya, ndadekake jimat. Dayanana uripe Antasena. Antasena piye? Janur gunung kadingaren sowan ning Projeng Ndrawati ana wigati apa? Sepisan aku ngaturake sembahku katur ngersane Pakde Kresna Siwa Ndrawati. Iya, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Heeh, angka 2. Janjane aku tekan kene iki kaya dene wong bingung. Lho, bingung sebab apa? Lah ngene tak critani. Nek Pakde ora prisa, tak caosi prisa supaya ngerti lelakon sing dumadi ning kasatriyan Jodipati sing magepokan karo bapak. Bapakmu Werkudara. Heeh. Lho, bapakmu ya kene Antasena. Bapak ki sono karo tengah sasi iki lunga. Karo tengah sasi iki lunga.
saka kasatriyan Jodipati geger anak-anak Kakang Antarja Kakang Garwaca aku bingung kabeh. Wah si Mbok Arimbil nangis gulung koming. Lah bapak kira tau lunga kok ujug-ujug lunga mongko tanpa pamit gagak bongkol podang binoreyan macan anggelur kuwi ora ana sing diweling karo bapak tindake nang endi. Andadake bingung. Mula Kakang Garwaca Kakang Antarja nyebar. Aku ya melu goleki bapak. Aku ki nuwun sewu. Aku ki rumangsani wong bodho kok ya dadak goleki bapak ki barang tekan dalane aku bingung. Aku lek arep golekku nendi lek arep takon sapa. Wong bapak ora pamit, bapak kuwi ora ana welingan apa-apa. Iya. Lah Sukalima apa wis tok marani? Bapakmu ki siswa Sukalima sing ditresnani karo Begawan Durna. Aku sowan ning Sukalima, Simbah Durna ora ngerti lungane bapak. Bapak ora ning Sukalima. Ora ning Sukalima? Ora. Lah terus aku mandeg dalan bingung. Aku kelingan karo Pak D Kresna. Nyut. Sing mak nyut apane? Pikir aku ki lho. Pikir aku ki mak nyut kelingan Pak D Kresna. Pak D Kresna ki titi sing Sanghyang Bathara Wisnu, dewa sing tukang nentremke jagat. Mula Pak D Kresna kuwi diarani Sasra Sumpena tegese kang paningal sewu. Pak D kuwi ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon sing Pak D ora prisa. Lah saiki tekaku ning papan kene, aku arep nyuwun priksa karo Pak D. Iki nendi? Nek pancen bapakku isih sugeng, tak paranane tak jake kundur ning Jodipati. Nek bapakku ki upama jinempana ing angin utawa ilang tanpa tilas, tegese bapak wis ora ana. Muga-muga aku iso nemokke anu kunarpane bapak, tak boyonge ning Jodipati, tak ruktine sak tataning panembah. Karo aku arep takon nek bapak ki ora ana, bapak ki agamane apa to, Pak? Lah kowe ki edan kok. Anak kok ora ngerti. Bapak ki ya ora tau salat, ya ora tau. Aku ki bingung bapak ki apa kepercayaan apa kepiye. Sing wigati nek upama ketemu mengko iso dirukti sak tataning panembah. Lah iya. Lah saiki aku takon karo Pak D, bapak kuwi nendi? Nek bapak kuwi pancen lunga lan isih sugeng tuduna. Nggone ngendi? Nadyan adoh dikaya ngapa tak golekane. Mengko tak aturane kundur. Nek bapak kaya sing wis tak ngendikake mau ya muga-muga aja. Bapak wis ora ana, kunarpane tak ruktine. Nek Pak D iso nuduhke matur nuwun, nek Pak D ora iso nuduhke, kowe ngerti to watake Antasena? Nek Pak D ora iso nuduhke, ngerti to watakku? Iya, aku ngerti. Aku ngamuk nang kene. Lho. Ngamuk tegese wis pokoke ngamuk. Aku nguyuh sak nggon-nggon. Kowe ki anak satriya kok polahmu kaya Panakawan ya wis ben aku ndunggal warisan kok. Aku ngamuk ning Ndorowati, aku ora wedi karo Mak Cilik Setyaki, aku ora wedi karo Pak D Udawa. Apa meneh anakmu lanang Samba kuwi selawase ora tau perang. Ming nang salon wae. Luluran mbubuti kuku. Ngerok. Aku ora wedi sapa. Lho apa meneh kene ana Siwa Mandura. Siwa Mandura arep mbelani karo Pak D Kresna, aku ya ora wedi. Wis ngono wae, ngerti to Pak Antasena kuwi ora wedi karo sapa-sapa. Lho nek anak awakku wis mengkilap kaya kene iki. Medeni. Jagat Dewa Bathara. Antasena, piye? Saiki ngene. Kowe kuwi ya wong lantik. Kowe kuwi ya wong pinter. Senadyan Antasena kuwi wong kau, wong dosa, wong mlaha apa anane kowe ora iso basa, kowe ora iso tata krama. Nanging ngerti ya, uripmu kepareng ing Jawata kuwi dadi wong ndunggal kewarisan. Monggo kinayoman dening para Jawata. Mula akeh sing padha ngandhakake anak Ngamarta kuwi ming loro sing dadi pepethingan. Siji Wisanggeni, loro Antasena. Lah nek nganti kowe kok goleki bapakmu dadak takon karo aku ki nek ngono nggonmu duwe utawa nggonmu dikondhangake dadi wong pinter, dadi wong ndunggal kewarisan kuwi ora ana gunane. Ora ana gunane ya. Nek ngono Antasena sing dikondraitane kuwi ya ming kabar tok, ning nyatane ora ana. Ya ngono apa piye? Aku gah ngene iki. Aku nek diomongan diolak-walik ngene iki aku gah. Aku iki ngalem Pak D dadi Nalindra sing pancen ngerti sadurunge winarah kok sampean malah balik karo aku. Lho, ora balik. Ning nyatane kok ngono kok.
Ning nyatane aku ngrasake aku ora iso goleki karo bapak. Lah tegese urung binuka wiwara. Bapakmu menyang endi? Tegese bapakmu dina iki lagi dadi lakon dikersake dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Nah dadi pintera kaya ngapa? Pintera njara langit persasat pendhita ingkang wis sak trajo sak bobot kalahan para Jawata wae. Nek tok takoni mongko durung dadi keparenging dewa. Bapakmu dingerteni menyang endi? Ora bakal ngerti. Nadyan wakmu ing Ndarawati ya ora bakal ngerti. Ngono ya, Dik. Iya. Mula aja banjur nganggo akal, ning gunakno nganggo akal. Lah saiki ngene, saiki gentenan bae, gentenan piye? Nek pancen kowe wong pinter, nek pancen kowe wong lantip, aku sago nuduhi bapakmu menyang endi? Ning kowe kudu sago madangke kahanan Ndarawati. Gosik. Kok sampeyan ngendika madangke kahanan Ndarawati iki? Kok diganti sekringe sik? Lho tegese ngene lho. Padangno kahanan Ndarawati. Padangno kahanan Ndarawati, Ndarawati sik padang. Ndarawati katon tentrem, Ndarawati ora ana apa-apa kok. Tumrap kowe ora ana apa-apa. Ning swasana iki tonton nganggo permana jati. Tonton nganggo netra batin. Kahanane wakmu ing Ndarawati iki kepiye? Yen kowe iso madangke kahanane wakmu ing Ndarawati, bapakmu tak goleki. Tak duduhi nandi dununge bapakmu. Ayo pikiran. Gunakno atimu Antasena. Gunakno lantiping panggrahitamu. Aja kaya wong bodho lunga-lunga, kowe anak werku Dara lho, kowe putu dewa lho. Nek ora iso ngerti petenging pun wong Ndarawati ora ana gunane kowe dadi anak werku Dara. Lho, ngerti? Ngerti. Apa sing dadi sebabe? Ndarawati eneng dayok. Dayoke mbutuhke pusaka negara Ndarawati arep nggo tamba negarane le Ketaman Pegebluk. Cocok apa ora? Aku ora wani matur, ora usah wedi. Ora usah wedi. Jare sampeyan ngendikake padangno atine Kresna. Bareng tak gagapi, aku mantan pangestiku aku entuk palimarmaning Gusti ngakarya jagat. Aku entuk pituduh. Neng kene eneng Dayo. Nuwun sewu aku ora ngarani sapa-sapa ning aku nyebutke Dayo. Aku ora nyebut jeneng. Aku ora nyebut inisial. Inisial iki apa? Ini dan itu. Sama-sama sial. Tegese aku ora nyebutke jeneng. Ning aku nggagapi neng kene ana kahanan sing Pakde ora patiya seneng, sing Pakde ora patiya dadi renaning penggalih. Mula wektu dina iki kersane Pakde piye? Apa daya kuwi tak larak metu, apa daya kuwi tak jotosi, apa daya kuwi karepmu piye aku manggep kari manut. Pakde dawuh aku nyendikani. Ora usah wedi Pakde. Nek Pakde ngendika aku ngestokake dawuh, nek Pakde ora ngendika aku ya ora bakal ngestokake dawuh Pakde. Iki dhewe panusmaning jajalan Sukertaning bawana iblis anat. Kresna. Yen pancen kowe ora gelem maringake wujuding Sekar Cangkok Wijayamulya ora usah ndadake kongkonan bocah edan iki. Supaya kon nyendhu karo pun Kakang. Ora usah dadak didemok jenenge, ora usah dadak disebut aku ki Daya. Aku ki wong tuwa, dibalang liring wae aku krasa. Lah kok drangap-drangap ucape Antasena ngarani Antana Daya negara Ndarawati sing gawe peteng atine Kyai Prabu Kresna. Kowe pancen sengaja ora bakal maringake Sekar Wijayakusuma. Ya, aku ora apa-apa. Aku ora ngapunamul, Dik. Ora apa-apa Antasena, ora apa-apa. Pancen kowe wong pinter, pancen kowe wong lantip. Heeh. Mergo rasaku ora kepenak. Koko Prabu rawuh nyuwun ngambil Sekar Wijayakusuma. Mongko alasane dienggo dadi sarana waluyaning Projeng Mandura kene Ketaman Pegebluk. Ayo. Mora aku saiki tak takon karo kowe. Cocok ora karo atiku? Perkara apa? Wah, iki jan adu pinteran tenan iki. Perkara apa tak wangsuli? Kowe kok wani ngendhu karo Koko Prabu Mandura? Kuwi dasarmu apa? Dasarku aku ora percaya. Dasare ora percaya sebabe apa? Nek ditonton nganggo netra lair pancen kae Siwa Mandura, ning batin kok rasaku gagap-gagap. Rasamu gagap-gagap piye? Rasaku kaya ora yakin nek kae Siwa Mandura. Weh lah dalah, cocok Antasena. Weh lah nek ngono metu. Lho. Metu piye? Lah, pirang nomoran? Hus. Kowe iki anake Werkudara kok isih seneng kaya ngono? Nggo cegalek. Bangane ora. Aku nek ngantuk nek ora nylentrem. Nylentrem ngawur kowe kok. Salahe angel-angel.
Terus kersane Pak Dewi. Kowe madangke penggalihe Pak De Mundarawati aja mung ketanggungan. Kersane padangno sisan Ndarawati. Kersane piye? Sing mlayu kae oyaken. Aku tak weruh kaya ngopo sejatine. Ya, nyuwun pangestu. Ning sampean aja ngapusi lho. Nek aku iso ngrampungi Siwa Mandura, sampean kudu ngaturke nanti Bapak Setyaki kok maju iki arep ngopo? Kula menika meri. Lho, meri perkara apa? Koko Prabu menika menawi rembagan Nanggira Antasena. Rembaganipun piyayi lantip panggraitanipun menika boten saged dipun mirengaken. Lan sebab kula boten saged gaduk gagapi dhateng penggalih panjenengan. Ing atasane karo cah nom kok lirembugan perkara batin. Kula menika mbok kepengin sanget saged awas-awas kita kados dene Anggira Antasena. Pengen to? Iya, saestu. Lah kowe iki dudu Antasena, kowe ya dudu Kresna. Kowe kuwi Setyaki. Setyaki kuwi pakaryane minangka dadi senopati sing tok gunake akal dudu kok akal. Mula Antasena kae kuwi wong komplit. Ya digdaya, batine ya lantip. Lah yen kowe kuwi kurang komplit, kowe kuwi digdaya kendel wani ning batinmu ketul. Mula kowe ora iso nyawang lelakon sing iso disawang nganggo netra batin. Lah menika ing kula sanget kepengin saged kula menika nadyan digdaya dados senopati ning ya batin kula menika awas. Kudu nglakoni. Kudu nglakoni. Kelambaina. Lho, prihatin. Wong prihatin ki ngasah batin, wong tapa brata ki ngasah batin, mula batine lantip. Saga. Sago, saga. Tenan, saestu. Ora usah mangan apa-apa poso. Iya, saga. Pinten-pinten. Yen arep lantip panggraitane ya sak ora-orane maling sithike ya 40 dina. Saga. Kowe wong betah ngelih kok. Iya, kula saga. Banjur nglakoni tapa ning pucuk gunung. Kanthi sikil ngadeg siji, dada sedagep ana ing dada setahun. Ngadeg sikil siji, iya. Tangane sedagep ning dada. Piye Kakang Udawa? Sagah ngawon. Menika gampil kok mengke kula yasake egrang. Iya, sagah. Sago? Sagah. Setahun sagah. Nek wis kuwi mengko mangane setahun ming woh-wohan. Ngrawat kula kulina. Bagus. Sak banjure kuwi engko ngebleng 3 dina, ora kena srating srengenge, ora kena ana cahya sing mlebu sarta mbok weruhi, kudu peteng dedet. Sagah menika kula kulina. Sak bubare kuwi aja campur bojomu 3 sasi. Menika iki kedah kula pitang mangambal-ambal. Piye, abot apa nglakoni? Nggih. Nek Koko Prabu rumiyin kula pengin nglampahi kados mekaten. Aku ora nglakoni mergo aku wis bisa wiwit lahir. Wong kuwi kodrate urip ning alam padang kuwi kepinteran lan sak piturute bab sugih, miskin, bungah, susah. Lan kepinteran kuwi ginarisake dening panguwasaning dat campur wengdat. Lahir ana ing alam padang dadi wong bodho lunga-lunga, ora ngerti lor kidul wetan kulon. Kuwi ya eneng. Lahir ana ing alam padang dadi wong pinter. Lahir ana ing alam padang dadi bocah durung sepirwa wis wasis, wis awas paningale ku ya pirang-pirang. Kabeh mau ora kok saka panggulawentah, nanging kabeh mau saka kodrating Wang Mahanasa. Saka paranging Wang Maha Tunggal. Upama ta iki dina pun Kakang dijabel nggone duwe rasa duwe kawaskitan kang kaya mengkene mau mestine Kresna ya ora bakal weruh kahanan ingkang lumantar paningal batin. Mboten Prabu. Ya. Mula wong kuwi wajibe nglakoni kewajibane ingkang disampirake ning pundaking saben titah ing gumlaroning jagat mau dilakoni kanthi tuwajuh, ora usah sok meri karo keluwihaning wong liya. Kowe dadi senopati ya dadi senopati sing apik. Kakang Udawa dadi pati ya dadi pati sing becik, nglakoni kewajiban kanthi jujur, ikhlas lan sabar.
kanthi kaya mengkono kuwi wis prayoga banget. Kowe wis nindakake marang dawuhing Hyang Mahanasa lumantar uripmu ingkang wis diparingi dening Hyang Tunggal. Matur sembah nuwun Kang Prabu pencerahan panjenengan kados mekaten menika. Andadosaken padhang raos sing manah kula. Ya Setyaki kok basamu kok rada angel saiki. Nggih kados mekaten menika. Udawa wonten timbalan. Awat-awat ana Antasena kepareng Paduka ora usah melu-melu men dirampungi anakku lanang Rambu Gumbala nuwun ngestaken dawuh. Antasena Pakde Mandura ana dawuhmu apa? Ora aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe para gage wangsul ana pitakon kani bertitis. Mesti tak wangsuli Pakde, ora-orane aku ora bakal wangsulan. Kersane piye, karepe apa, aku mengkari manut. Kowe mau ngandhakake yen to dayoh ing Kemrapta negara Ndarawati ingkang sayekti gawe peteng jagat Ndarawati. Mula saiki tak takoni Wangsana, dayoh sing tok arani mau sapa? Nuwun sewu. Ora arep tak tutup-tutupi aku ora bakal selak. Saiki tak nyuwun prisa karo Pakde, jejere Pakde ning negara Ndarawati kuwi dadi apa? Lho, aku dadi kadange Werjaya Prabu Ndarawati. Wis kabeh wis ngerti. Nek sampeyan kuwi kadange tuwa ireng ning Ndarawati. Statusmu rawuh ning Ndarawati kuwi apa? Sepatune sapa? Status. Walah. Tegese jejermu minangka ning Ndarawati kuwi lenggahe dadi apa? Lho, aku dayoh. Lah mesine Pakde wis krasa nek dayoh ning negara Ndarawati iki dadi pepeteng. Terus aku tak takon karo kowe. Apa aku gawe geger apa aku gawe kisruh apa aku gawe rame? Ora gawe geger, ora gawe kisruh, ora gawe rame. Ning Pakde gawe bingung penggaling Siwa Ndarawati. Mergo Pakde nyilih Sekar Wijaya Kusuma ya to. Pakde nyilih Sekar Wijaya Kusuma, alasanmu tok nggo tamba negara Mandura nggone Ketaman Pegebluk. Negara Mandura iso waliyane Rama Temahjati, Jati Temah Mulya yen to tinunggon Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mula penggali Pakde Kresna bingung. Arep maringake Sekar Wijaya Kusuma. Mongko kuwi pusaka nek ora maringake kok sik ngilih kadange Werda. Ya. Terus utusan karo Antasena kok ngrambengi perkara iki. Mula sing gedhe pangapuramu yen to aku ngarani Pakde dadi peteng tumraping negara Ndarawati. Wah, yen ngono tok sumbering perkara. Ora ana mujabu adiku dhewe, Yai Prabu Ndarawati. Yen pancen ora entuk ya aja diparingi ngampil, ning ora usah dadak memirang marang kadange tuwa. Terus sirmu, kowe minggir. Perkara iki perkaraku karo perkarane Yai Prabu Ndarawati. Kowe aja melu-melu. Pakde tindak mau aku wis dipasrahi karo Pakde Ndarawati. Antasena wakmu Mandura ladenana. Aja nganti gawe gerah penggalih wakmu Mandura. Mula nek Pakde arep ketemu karo Siwa Ireng aku sing ora entuk. Lho, ora entuk piye? Aku wis diparingi Purbawasisa. Kowe iki derajate apa? Kowe iki ya ping dayoh ning negara Ndarawati. Lah kok dadi kowe malah balake dayoh. Ora ana jamak paring dayoh kok mangsuli dayoh. Nek aku ora entuk Purbawasisane Siwa Ireng aku ora bakal mangsulan karo Siwa Mandura. Ning gandeng aku entuk Purbawasisane Siwa Kresna, aku bangsa wani karo Pakde, balekke Pakde aja nganti ketemu karo Siwa Ireng. Wis ngono wae saiki niatmu piye? Lho. Lah kok dadi kowe nanting niatku piye? Aku eneno dalan tak ketemu karo Kresna. Nek aku ora entuk, yen ngono kowe wani karo Pakdemu. Pit biyen Antasena iki ora tau wedi karo sapa-sapa. Aku karo wong tuwa ya wani, apa meneh karo bocah sak ngisorku aku wani. Gegaranku mung siji, aku bener. Aku bener karo sapa-sapa aku ora wedi. Aja kok jamak lumrahing titah Swanta Dewa mudhun wae nek Antasena bener, dasarku bener sapa ora. Lho piye? Yen ngono kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apa mundun sewu lho nek aku kepeksa wani karo Pakde mergo aku entuk Purbawasisaning Siwa Kresna ing Ndarawati. Ora minggas arep Baladewa pengen nyoba kadidene Pakdemu. Ayo dijajal Baladewa apa Antasena ning kene sing menang. Yen taker kasekten karo Pakde Mandura. Wah, legandang musuh karo Pakdemu. Kowe ora lahir batin Antasena. Ing atase kowe nyepeleke karo wong tuamu Mandura, kowe tak antu tak jotos. Mestine kowe kudune bales. Kewan kae wae kepengin males yen dipiloro karo menungso. Apa meneh kowe menungso? Lah kok dadi kowe ora bales karo Baladewa? Kowe nyepeleke karo aku. Kowe nyepeleke karo Nata Mandura ya ngono apa piye?
Badhe aku isih ngajeni karo sampean. Aku bales karo sampean, aku ngejotos karo sampean, sampeanku kewirangan. Sampean isin tur ya aku ora ngerti tata krama. Jroning peperangan ora ana tata krama. Jroning peperangan ora ana isin, jroning peperangan anane mung kowe apa aku sing tekani pati. Ayo, nek pancen nyoba karo Baladewa, gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu lho, sampean sing dawuh. Gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu. Waduh, iki malah kesrimpet tang wayang. Nyuwun pangapura, Pakde. Tak nganggo nggon aku dhewe, rusak-rusak ora nempuhke. Ayo jotosen Baladewa. Nuwun sewu, sampean sing ngakon. Waduh. Ayo binatang. Keparat jajalanan. Wah, barang tak dawuh kon bales lha aku mak jelek ning dodok. Upama dudu Baladewa tak kira wis Katriwandan ora eling Brawadasena. Yo, Antasena, kowe wani karo wakmu, kowe mentolo karo wakmu Mandura. Yen ngono aku kudu mentolo karo kowe. Yen aku ora mentolo karo kowe, tangi aku iso ketemu karo Yai Prabu Ndorowati. Ayo, maju kene. Urung ngerti kepan. Bareng aku nenani karo Siwa Mandura dikon males tak wales. Wangune nesu Siwa Mandura. Ning jroning duka karo aku lah kok ngane-ane temen. Aku lagi teko kok dicokot mongko ngereng kaya buta. Weh lah. Iki nek ora tak tenani jebul bener panggraitane ngatiku. Aku wis matur karo Siwa Ireng yen saking dadi pepeteng negara Ndorowati kuwi Daya. Daya wujude Siwa Mandura. Wah, syukur malah iso ngerti sapa sing arep gawe wisuna, sapa sing arep gawe geger negara Ndorowati. Pakde, kowe kok nyokot kaya buta. Kowe kuat nampani sungutku. Aku mengguru karo kowe, ning aku sapa iki? Kula pun Jaramaya. Lho, Jaramaya iki ra abdi ning Betari Durga to? Inggih, kasinggihan mekaten. Kok dadi Baladewa barang? Inggih, nyuwun pangapunten pados tedha tedanipun Baju Barat. Oh, lah mesti arep gawe cintrakaning Siwa Ndorowati. Mula aku kok ditanting supaya gawe padang kana negara Ndorowati. Pakde. Pakde Ireng. Mang tindak mrene Pakde iki lho. Kakang. Sapa Antasena? Jaramaya. Sinuwun kula nyuwun pangapunten. Wilah dalah. Mula ta mula aku ki rada cubriya. Mandura ingkang maune ora apa-apa. Lah kok dadi Kanjeng Koko Prabu rawuh ning negara Ndorowati? Ngendikake yen to telung candra Mandura ketaman pegebluk. Mongko akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk kapralaya. Lah iya. Lah kok jebul sing dadi Koko Prabu Mandura mau Jaramaya iki Antasena? Heeh. Waduh, kula nyuwun pangapunten sinuwun. Kula nyuwun pangapunten. Kula lepat kula nyuwun gesang sinuwun. Aduh. Antasena ngapa? Tok kapake. Kowe iku ora tumbak cucukan. Ora ana wong apa-apa udah aduh. Inggih nyuwun pangapunten. Kula sampun dodo ing kalepatan kula. Aduh, isyung Antasena ngapa to? Tok kapake. Lho, tanganku di atas semua, lho. Aku ora ngopo-ngopo lho. Iki senengane tumbak ora ana wong miloro kok udah aduh. Ya kowe tak ngapura waton kowe jujur. Apa to wigatine dene kowe manjing negara Ndorowati? Iya, sejatosipun kula jauh. Oh, kepidak iki apa, Pakde? Tak kira nek batu baterai. Ngono tak idak tak gelir mengarep kok no pejahipun titah srana tedanipun Baju Barat. Kok ingkang mbok jangka aku sebabe apa? Iya. Krana panjenengan menika pengayonipun para Pandhawa menawi Gusti ing Ndorowati menika seda Pandhawa mboten badhe kegiatan. Monggo Pandhawa menika klebet bocah Sukerta menika dados tedanipun para Baju Barat. Ora ana ingkang ala tumama marang becik mula yen kowe arep mbudidaya mateni marang Nata Ndorowati kudu nganggo karti sampika sing luwih primpen ya. Mengko ndak kadenangan merga Ndorowati iki pamaning wong lantip panggraitane. Inggih. Jaramaya wonten dawuh. Kowe tak lilani bali ya.
Pandhawa karo Betari Durga yen kepengin mangan wong Ndarawati kanggo panganing para Braju Barat dina iki tak ajangi jembar leganing atiku. Oh inggih ngestakaken dawuh. Kula nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Raden Antasena kula nyuwun pamit. Bali kono. Tutuki gundulmu ora. Buta kok golek pangan kok ning negara liya. Ngono ora ana pangan apa piye? Inggih wonten angin kedah bocah Sukerta. Wis gawe omong. Oh, bocah Sukerta dadi panganing Braju Barat apa piye? Sembrono bali kok. Antasena, piye? Aku ngaturke panuwun ya. Iki kinarya Pratandha, nadyan kowe iku isih muda nanging lantip panggrahi tamu. Ya, Pakde tiba padha-padha. Nek aja mung tekan semono. Lho, tekan semono piye? Aku mengar nagih janji. Nagih janji apa? Jare sampean mau paring pangandikan Antasena nek kowe iso madhangke kahanan negara Ndarawati, kowe tak jarwani menyang endi bapakmu. Saiki Ndarawati wis padhang. Ndarawati wis katon padhang, kelilipe wis ilang, ya kuwi wujud Siwa Mandura, sesinglone Jaramaya. Iya. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Gandeng aku iso nyingkirake pepeteng kang tumandune negara Ndarawati, aku nyuwun priksa bapakku nendi, isih urip apa wis ora ana. Nyuwun priksa karo Siwa Ireng. Antasena, piye? Yen kowe takon babakan perkara kuwi, aku mesti bakal menehi wangsulan. Nah, marem aku. Iya. Bapakku nendi, Pakde? Lah, ngertenono. Wangsulanku marang kowe cekak aos wae. Yen kowe takon bapakmu menyang ndi, aku ora ngerti. Iki sono perkara liya lho iki. Iki aku bar jotosi kakangne iso ngantemi adine, tenan. Kok sampean ngendikake mau aku bakal menehi pituduh karo kowe bapakmu nendi? Lho lah iya, sing jeneng kekuatan menungso kang winates to. Ya ora. Kresna kuwi menungso titis dewa. Arep padha nyebut titis dewa, ning aku ngrasa yen aku ki menungso lumrah. Wondene menungso kuwi kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Tur kekuatan menungso kuwi winates ora padha karo para dewa. Mula nadyan aku iki akeh padha nyebutake yen to Kresna kuwi titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Ning kekuatanku ing mapan ning jagat iki ya kekuatan menungso lumrah kaya kowe. Terus, lah ya kowe mau aku ora ngerti. Wah, iya. Kok malah kisruh ya. Lah terus sampeyan mbok menehi dalan piye aku tok kon ngopo? Tok kon kepiye takon karo sapa? Lah kowe kepengin takon karo sapa? Turta kowe kuwi ya kurang gawean kok takon karo aku ngono lho. Gusik sampeyan kuwi rak dadi kusiring para Pandhawa to. Pandhawa kuwi kreta karo jarane, kusire Siwa Ndarawati. Monggo kreta karo jarane lagi rusak, kusire kok meneng wae ora ndandani kreta karo jarane. Lho, ling golek onderdil angel. Wah, iki suwe-suwe ra macem-macem iki. Aku suwe-suwe nek mangkel iso tak gawe Karang Abang kana negara Ndarawati. Antasena piye? Kowe iki titah winong wong dening Jawata, kowe iki titah kinasih dening Jawata, tur dasare kowe iki ndunggal kewarisan. Dewa sapa sing ora ngayomi karo kowe? Lah kok dadi kowe takon karo Nata Ndarawati, lah nek pancen kowe kepengin ketemu karo bapakmu, kowe bingung lek goleki, lah mbok kowe iki munggah ning kayangan. Takon karo para dewa. Ora malah cetha to, ora usah dadak kedoyok kedarang-darang prapta ning negara Ndarawati. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana ngono ya Dik. Iya. Oh iya. Ya nek ngono tamu munggah ning kayangan aku. Ya wis kono gek mangkat to. Mengko yen dewa ora ana sing ngerti bapakmu menyang endi, yen perlu kowe kuwi ya aja trima. Dewa iki ngerti marang mubamu sing titah kok dadi ora ngerti karo bapakmu. Yen ngono dewane sing ngapus krama, dewane sing ngapus-apus. Dewa sing ora lantip panggrahitane ora pantes dadi dewa nek cara aku ngono. Terus ngamuk. Oh siap. Aku nek kon ngamuk ya senenge ra jamak-jamak ora. Dadi kok aku nek munggah kayangan Bathara Dewa tak takoni ora ngerti bapakku nendi. Isih urip ya wis tekaning pati.
Aku ngamuk. Ngamuk kok. Nek aku kalah, ora nek kowe kalah wong kowe iki digdaya, kowe iki ampuh kok. Kowe iki ngungkuli pil. Wus. Edan Kresna saiki lucu tenan. Mbok mengko kowe melu gara-gara. Hus, nambemu. Wong aku ya mung nirokke Petruk kae sik omong kaya ngono. Aja tak tirokke sampean ki ratu kok nirokke Petruk. Ora. Munggah Antasena njaluk pamit. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti lenggahe urip di kangelan sira sun pasrahe negara Ndorowati. Ora badhe tindak dateng pundi. Antasena sowan ngandhaki ento Werkudara mindran saka ing kasatriyan Jodiwati. Pri. Monggo dadi kewajibanku kudu ngupaya menyang dilenggahi ngadiku lanang nunggul pawenang kasinggihan mekaten. Menapa Prabu badhe tedhak wonten negari Ngamarta? Ora. Badhe tedhak dateng pundi? Tak jujuk Karang Kadempel. Mesti wae kadangku Yayi Arjuna ya bingung penggalihe merga kakang kadange tuwa lunga saka kasatriyan ing Jodiwati. Mula muga-muga prataku ning Karang Kadempel iki mengko bareng kaliyan tekane si Arjuna. Lho piye? Yen kanthi cara kaya mengkono pun kakang bakal bebarengan kaliyan kadangmu. Tuwa ya kuwi Madukara, upaya menyang didununging kadangku si Jodiwati. Lho iki kok ora pengestaken dawuh. Lajeng kundur Paduka mbenjang menapa ora usah ndadak mbok antu-antu kunduring pun kakang. Mengko yen wis ta paripurna lakon pun kakang bakal kundur menapa Jeng Ndorowati. Sembah kula ndherekaken Jengkar Paduka Setyaki ya. Tatanan para wadyabala supaya tumbuk kempit aja ningking marajal saka sela-selane garu ing gawe geger kanan Ndorowati Setyaki sendika. Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra. Kencang marudaya mak pong mbok bolong kali jodhe sapa sing gawe punami di ingkang sawetawis kayiwangan katempuh hawa benter ingkang sumbuling ngawiyat satemakarya gara-garaning kayiwangan nanging dumadakan tumuli sirep katingal jengjem ayem madaning kayiwangan Kakang Narada menika saking dayanipun menapa? Kencang warudayang. Pak pong mbok bolong kali jodhe sapa sing gawe? Menapa iki? Nuwun pangapunten. Estunipun mboten namung Paduka ingkang kagiat penggalih Paduka. Nadan ingkang ngraka sithik pangu-talu ki nggadahi raos kejot manahipun ingkang ngraka karana sawetawis adi guru ngawontenaken pasewakan wonten ing Bali Marti Kunda Manik sayekti namung badhe ngrembak perkawis gara-gara ing manduk wonten ing kayiwangan. Nanging dereng ngantos Paduka paring pangandikan teka wonten hawa asrep satemah saged amberat hawa panas ing manduk wonten ing Suralaya. Menika malah nuwuhaken tandha pitaken saklebeting manahipun ing Rangga Siti Paudalutan. Mestinipun lho, Di, mestinipun. Menawi wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat ngantos sakarya horeg sangya para Jawata menika mbok menawi wonten lemah sangar kayu aeng Pandhita Tapa Pandhita Malik tinggal utawi titah badhe ngembari pangawaos Paduka langkung-langkung wonten satunggiling jiwa kasatriyanipun madhep Brahmana menika biasanipun sok andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan namung kemawon nembe kula rembak alitipun nembe kula raosi teka wonten hawa ingkang sumundul ing ngawiyat ingkang andadosaken horegipun para Jawata kedadak sasampunipun Nadi Prawesti Bathara Gulenggah wonten ing Sela Kanda Warubinangun tumunten wonten hawa asrep ingkang damel ayem tuwin jenjem kayiwangan. Yen pangapunten Di menawi Paduka ndangu babagan perkawis menika kula nyuwun sewu kula mboten saged matur Kakang Narada menika mboten kados adat saben ingkang lumampah. Monggo pendak-pendak kayiwangan menika katempuh hawa panas tartemtu badhe wonten gonjang-ganjing tegesipun. Gonjang-ganjing ing wonten ing Janaloka ugi damel gonjang-ganjing ing kayiwangan. Krana ingkang sampun Paduka dawuhaken wonten titah ing badhe ngembari dhateng panguwasaning kadewatan namung nyatanipun dinten sak mangke sampun katingal adhem tuwin ayem. Kula kinten mbok menawi sampun kasirep dhateng purbaning jagat Kakang. Mbok menawi mekaten Di, mbok menawi mekaten. Malah samangke saenipun sami-sami ngucap syukur ngersanipun Gusti dene samangke gara-gara kita mandu wonten ing kayiwangan menika boten damel sisaipun para Jawata tumunten sak mangke sampun kasirep dhateng kawontenan ingkang kados mekaten menika. Kakang Narada menika langkung prayogi
nanging tumrap kula tetep kedah prayitna ngati-ati jer nyatanipun menika wonten hawa ingkang elok-eloki ing atasipun kula menika nalindraning para Jawata teka bingung-bingung kenganglangan manah kula gagapi perkawis kawontenan kayiwangan ingkang kados mekaten menika Kakang Resi Kanika Putra ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning argaram kang tumingal Eram kang tumingal dendeng saingga praja dereng ngantos sami paripurna imbal wacana kasaruswanipun satru ing Randha Gembala Bambang Antasena ing dumrojog tanpa harapan karo kagiat sangya para Jawata wau Mastuna sidam sekaring bawuna langgeng Kakang Trata prawi menapa menika ingkang dadosaken gara-garaning kayiwangan teka wonten titah sewantah minggah mongko kanthi badan wadak mboten pangling wayah ulun pun Antasena menawi menika kula kinten mboten mesinipun upami Antasena menika ingkang dadosaken gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayiwangan tumunten boten badhe wonten hawa asrep ingkang dadosaken ayem kados mekaten menika nyatanipun Antasena minggah wonten ing kayiwangan menika ugi boten wonten hawa panas sekedhik kemawon di namung mbok menawi monggo kula aturi paring dawuh lan kula aturi dangu dhateng pun Antasena wigatosipun menapa teka sowan wonten ing kayiwangan Antasena Kaki Guru ana dawuh apa? Padha raja saprapta kita nggir, kita ngabiyantur ning ngarsa ulun. Pangestune Kaki Guru wilujeng niring sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya Kaki Guru. Iya, Antasena ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana, ndak gegem dadake jimat. Antasena padha raja saprapta kita nggir. Kaki Narada wilujeng slamet tekaku bekti katur ya Kaki Narada. Oh iya tak tampa. Pangestulun tampanana ndak gegem dadiake jimat Antasena sawise kita ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan ana parigawe apa margagi matur marang panjenengan ulun apa ingkang bakal kita aturake marang ngarsa ulun Antasena Kaki ana apa nggih sowan ngersane Kaki Guru sepisan atur pangabekti ndungkap angka loro ngaturake bingung ing atiku merga dina samengko iki bapakku ya kuwi Bapa Werkudara lunga saka Kasatriyan Jodipati monggo aku wis goleki menyang endi papan tambuh-tambuh nggonku padi karo wong tuaku parandene urung entuk katerangan menyang endi lenggahe wong tuaku Bapa Werkudara mula gandeng bingung atiku tumuli aku munggah ning kayiwangan sing wigati aku nyuwun prisa karo Kaki Guru bapakku Werkudara tindake nendi lungane nendi lan wigatine apa yen Kaki Guru iso ngaturake utawa ngendikake bapakku menyang endi lenggahe aku ngaturke panuwun nah yen ora nuwun sewu Kaki Guru tinimbangane Kaki Guru kuwi dadi sawijining dewa mongko dapukane ratuning dewa ing mestine ngerti malah mubah musik ing titahe ning kok tak takoni bapakku panjenengan ora iso ngendikake lan ora ngerti nek dilenggahi bapakku aja takon dosa aja mbok salahke yen Antasena ngamuk ning Suralaya Kaki Antasena aturmu lah kok dadi kaya mengkono kita ora eling lamun sejatine kita kuwi mapan ning Suralaya ing mestine apa kang dadi ucap kita apa kang dadi atur kita marang panjenengan ulun mbuya kena sugal kaya mengkono apa kita ora wedi kelawan walat ulun apa kita ora wedi marang panguwasa ulun yen kita takon kelawan wong atuwa kita Antasena sing gedhe pangapura kita ulun mboya mangerteni lenggahing wong atuwa kita ing mestine ulun ngerti marang mubah musik ing titah nanging saka pangira ulun mendrane wong atuwa kita Si Werkudara kaya jinempana ing angin kaya ora ngerti ulun papan dununge lan kaya ilang muspra tanpa lari Antasena aku mangsulane kaya ngono ki piye Mbah nek Kaki Guru ora iso ngendikake kudune Kaki Guru ki rak ya prisa to
mubamu sing titah siwiji-wiji kuwi preso. Aja kok ming mubamu sing titah. Kutu-kutu walang atoga wae jinaring ana panguwasaning Kaki Guru. Lah kok dadi tak takoni bapakku nendi panjenengan ora preso. Nek ngono ora ana gunane sampeyan dadi kami tuwaning Kayangan, ora ana gunane sampeyan dadi Nalindra ing Kayangan. Jebul peteng paningali Kaki Guru ora iso mawas marang kahananing titahe. Kanthi kaya mengkono iso tak sebutake yen Kaki Guru lirwa nggone ngawasi karo para titahe kang urip ana ing Janaloka. Mula bab iki aku ora nrimakake. Antasena aja kaya ngono, sabar, nggih, sabar. Perkara iki iso dirembuk, perkara iki iso dirembuk kanthi sapi-apike aja banjur nuruti marang mubal babaling kanepson kita. Lah nek kita ngamuk ana ing Kayangan iki geger Kayangan. Ora ana ingkang bakal bisa nandingi marang kita. Mula kita aja kaya ngono ya, Ger Antasena. Adi Pramesti Guru kuwi pancen ora ngerti ning sabab Kayangan uga lagi ana kahanan ingkang elok-eloki. Ingkang sakawit ana panas sumuk musundul ngawiyat dumadakan ana hawa anyep. Ingkang ngabosa ning Suralaya wekasan katon ayem tentrem. Lah iki kanan sing kaya ngene iki jane Sasmita kenal kelawan Adi Pramesti Bathara Guru supaya iso ngonceki marang Sasmita iki ning durung dionceki lah kok kita wis sowan. Kita sowan takon kelawan bapak kita iki mulane Adi Guru ora iso ngaturake. Kaki Trodara same melu. Mane tak jungkir. Iya wis. Cilaka iki lah. Trodara karo dijungkir iki njur bentuke piye coba? Lagi sembrana ana dewa karo dijungkir. Antasena ulun mboyang ngerti, Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun nyawang kelawan blegere bapak kita nanging kaya ora katon. Ulun wis matur, ulun wis paring pangandikan bapak kita kaya jinempana ing angin. Kaya ilang muspra tanpa lare. Nek ngono aku ora nrimakake kahanan iki. Kaki Guru kudu mudhun. Kaki Bathara Indra. Iya. Apa iki dadi ucap kita sayekti wis ngremehake marang derajating dewa. Sayekti ngias marang derajating para dewa ngilani marang para Jawata. Jejere kita titah. Lah kok wani delangap-delangap ngarsaning Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru. Atmajaning Bathara Guru ingkang ora nrimakake. Antasena ora metu saka Bali Marti Kundha Manik lakon tak legandang dening aku. Menika kula sampun saged dungkap di. Saged dungkap kados pundi? Hawa benter ingkang tumunten dados hawa asrep ing tumanduk wonten ing Kayangan menika tertentu wonten magepokan kan kawontenanipun Werkudara. Dadi Teh Antasena menika wau sowan matur bilih tiyang sepuhipun boten wonten kasatriyan Jodipati krana mindran saking kasatriyan Jodipati. Adalah ora jeneng vokal. Werkudara menika nadyan titah nanging wis buntas kawruhe. Ketoke agal nanging lembut ngungkuti jarating asem. Titah ingkang saged pinanggih kalian ingkang nyipta dhateng badanipun utawi gesangipun Bratasena inggih namunipun Werkudara. Kabukten piyambakipun saged pinanggih kalian Sang Ruci Bathara menika menawi boten titah ingkang pinunjul boten badhe saged kasembadan. Mila Bratasena kula kinten mbok menawi sak mangke laku tapa nanging sak mangke ilang waspra tanpa tilar papan utawi boten wonten tipakipun anggenipun lampah tapa duka wonten pundi sakmenika Bratasena nanging pakartinipun Antasena atmajanipun Werkudara menika ingkang sajakipun sampun kewanen Kakang Trada sakmangke kajengipun Antasena dipun bondo dening para Jawata mbok menawi menika saged kinarya pancatan kula lan panjenengan mangertos dhateng menapa inggih dados gawenipun Werkudara inggih kene ngates-ates lho bocah menika ndhugal kewarisan. Isa uga Antasena mboten dicekel ning sampeyan sing bingung mengke. Merga saka pokalisi Antasena, Kakang Rada kula menika nalindraning para Jawata sampun ngias dak. Antasena, wong kang kaya kowe ora pantes diparingi urip ana ing jagat. Kita wani gawe geger ana ing Kayangan, kita wani memirang marang ngersaning Hyang Pikulun Jatimurti. Yekti kita wujude menungso ing wis jelek nyawang gelaring jagat esem ing rembulan. Kepengin mruput manjing neraka ya mani rasah kokean omongan Mbah Simbah Indra sing mau nantang karo Antasena monggo aku ora ndek perkara karo kowe perkara karo Hyang Pikulun Bathara Guru nek Simbah Indra gawe perkara karo aku ayo niate piye aku ora bakal wedi karo sampeyan mara mapan tak jabel nyawamu enek ngene iki entuk-entukane wong sing senengane ngegung-gungke karo kabisane dhewe
rumangsa kekuatanku ngungkuli karo panguwasaning dewa. Wah, jan iki isin tenan. Nek nganti aku engko keweruhan wong le perang iki Antasena wis wani nantang para dewa kok ngantem dewa iki kok kaya ming kurang sekilan. Angger tak antem kok kayane kena ning ora. Wah, jan keparat tenan. Pasang apa ya dewa? Apa ngendikane simbah-simbah biasa jeneng Aji Lembu Sekilan ki ngono kuwi ya. Diantem ketoke kena kok kurang sekilan. Yo. Ning aku kelingan welinge sapa-sapa kae tau tate paring pangandikan Kyai Sepuh taruh tau tate mejang karo Antasena. Nek kowe ketemu karo wong sing digdaya, nek kowe ketemu karo wong sing ampuh, monggo ditamani gaman ora apa-apa, ditamani tangan ora kena. Kon nyembah ping 3. Nek wis tak tembak kaping 3 tak jajali. Mbok menawa iso dadi srana nggonku iso ngajar karo kaki, Ndra. Yo, arep Antasena kuwi ora tau nyembah, ora iso ndodhok karo sapa-sapa ning tak cobane ming ping 3 lek ku nyembah ning iso ngajar karo Bathara Indra. Ditenono Mbah maring jajalan. Titah pujang karo sing jeneng Antasena. Lha kok dadi ngamuk punggung ning kayangan. Lumrahe titah ora bakal iso ngrayang saliraning para Jawata. Lah kok Bathara Brahma diajar entek-entekan karo Antasena. Wangun iku wis jeleh nyawang gelaring jagat seming rembulan kepengin tinjung akhirat nyawamu. Kowe tak obong mungsuh dewaning geni. Wela Bathara Brahma dewaning geni ngetokke geni sak lumbung Bandung gedene. Ya, apa dikira Antasena wedi? Kowe lali yen Antasena kuwi papane ning segara. Tak nyuwun marang panguwasaning Kanjeng Hyang Baruna, muga-muga mandi sing dadi penjalukku, geni ora bakal tumomo ning awake Antasena tak balekke. Bathara Brahma iki yaene kok ngobong uwuh nyebar tekan endi-endi ora mlayu iso kobong tenan. Nun sewu dengkulmu atos kira. Oh, ya mau dipati ora. Ngono nek kene kok nganggo sepatu digajul nggon weteng. Lah trondolo iki. Ajre kula. Wedi apa? Bathara Brahma ngagem geninipun supados mejaya Antasena. Ning geni digetak karo Antasena ngobong para Jawata. Lah, ra tenan to. Pripun wae? Wis kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ora karo-karuan kok dadi Antasena kaya ngono iki kepiye? Wah, lah pripun menika Di Guru? Piye, Mbah? Kaki guru iso ngandhake apa ora? Nek ora iso ngandhake aku ora trima lho, tenan iki aku ora gawe-gawe. Aku ora ketemu karo bapakku, aku bali ning Kasatriyan Jodipati. Ditangu karo ibu-ibuku nek aku ora iso menehi wangsulan ibu-ibuku dole nangis do gulung koming. Aku ora nrimake lho Kaki Guru. Antasena piye? Nganti tekan seprene ulun durung bisa nggagapi menyang endi dununge wong tuamu ya kuwi Si Werkudara. Mula sing gedhe pangapura kita ya nggir ulun ora bisa ngandhakake menyang endi dununge Si Werkudara. Sing sabar Antasena mengko ulun bakal mbudidaya. Saiki aku njaluk Kaki Guru paring dawuh. Bapakku nendi? Nek bapakku ora ditemokake wis to aku mati ning kayangan wae tak lakoni. Nanging tak jaluk sabar ora iso kudu dina iki. Antasena aja kaya bocah cilik. Kaki Guru iso ngandhake wis ora pantes sampeyan lengganing dampar Kayiwangan Silaka Ndawaru Binangun. Kudu mudhun, ora gelem mudhun aku sing arep wonten dawuh Den. Petro wonten dawuh Ndara. Bagong wonten trimbalan ing dawuh Ndara. Rumangsa susah Janaka krana ngelingi lamun tindak ing Kakang Mas Werkudara nganti temeka wakyaning mangsa kala dina iki durung antuk pepadang Kakang Semar menyang endi tindak ing Kakang Mas Werkudara. Arjuna percaya nadyan Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik mung batur wujuding Panakawan nanging aku pitaya lamun Kakang Nayantaka lan panggraitane mula paringa dawuh kelawan Arjuna
Kakang Mas Bratasena Werkudara mau tindake menyang endi yen pancen isih sugeng. Kakang Badrana ndak aturi paring dawuh nanging yen wis ora ana. Kakang Semar raganing Kakang Mas Bratasena menyang endi? Sampeyan niku le menggale kedawan. Le menggale kejeron. Sampeyan paring dawuh. Ndara Werkudara tasih menapa mboten? Ya isih Noden. Mergi nuwun sewu. Kewajibaning Pandhawa dereng rampung sedayanipun tasih kathah kewajiban ingkang kudu dirampungake. Lah kok sampean paring dawuh apa Kakang Mas wis ora ana niku dasar sampean apa? Terus Bratayuda sesuk pripun to, Bi? Rak mandeg dalan mboten kanten-kantenan kedadosanipun. Ingkang raka tasih kula apal. Kula niku apal. Mesti pendak-pendak kula titeni nek sarandenging jagat menika mboten wonten dipun upadi namung setunggal Ndara Werkudara niku nek nglakoni tapa nek kisah saking kasatriyan mesti bali teng asal mula-mulanira tegese piye mapan wonten ing wana Tik Balasara papan 15 taun para Kakang Semar nganti ora tekan semono Janaka nggone menggali. Mula ora usah dadak kesuwen mapan ning Karang Kadem Pelayu derekno laku ning Arjuna. Prapta ning tengahing wana Tik Balasara papan panggonaning Kakang Mas Dut nalika isih wujud bungkus disetrakake dening Kanjeng Rama Prabu Pandhu Diwayana Kakang. Lakmana